Ugi kasang kuyung dinding cewek pro audio. Kalau keterangan matur sebah dur ngang tan mau kepindah. Panjak rolasan kaca isi ne pinarung suarane paksi gugah rasa dudut ati nawala wis waca atiku saya kerontoronto surasane gawe cuwa sliramu teko marajaya tresno saiki ngerti karepku yen sliramu arep bisa aku saiki aku wis ngerti yen sliramu bakal aku jati sliramu putra nalendra yen to aku anak ewang sudra nawala kang kepek wisa aku kowe kudu bisa tresno turangga kesatria pinayungan CW Pro Audio jagat saisine pinarung